Kondi ki mau teko. Bos nyang rene sithik, Bos. Apa kak iku mau kak jarine? Iki wis ngene iki. Iki saiki gantian. Agak dhuwur kan, agak enggak apa-apa tapi ganteng-ganteng. Rong jeneng orang ganteng. Ya. Kaya apa? Guyu ta, Bos? Guyu sik jare kaya apa nih? Dijarno metu dhewe mulai-mulai ngene. Kayak piye lo yang tanggung jawab Gila tak nyanyi dengar wong ya. Penting saiki kowe aku sing duweni ra ono liyane selawase tekan mati mas bareng terus sayangku ojo ngaleke aku seumur uripmu Sowan mas kilka wis ngayomi aku ngayomi ngancani ngasihi nyayangi aku kelam merjuang ke aku kelam merjuang ke aku tak kancani susah senengmu ora bakal ganti mas nanti tekan mati kowe tetep nomor siji numpai ujarnya aku waktu kepalanya pusing lo ya. Selama malam iki jam 10 lebih. Nek mana beli satene? Makane lara kedik mau. Ini nunggu malam memang dia yo. Nami. Dadah. Sampai jumpa, goodbye sayang aku tuku sate. Minggu esok atus meropot kas tipis ning reseksimu.